Duh, luar biasa, tenan, elok tenan. Wes ngene, nggih bonus barangkali ada salah satu ibu-ibu aja Bapak. Ibu-ibu yang berani naik panggung apal karo lagu iki, mangke kula sangoni 200.000. Ayo. Ayo ibu-ibu kendel. Ibu-ibu, khusus ibu-ibu. Ayo salah ibu. satu. Ayo. Okay. Sapa sing wani nembang? Ayo, loh Bu Mudin. Ayo, sapa sing wani nembang Ijen? Bu Mudin apa apal wong isane gur nyeneni Pak Mudin kuwi. Monggo ibu-ibu. Sing wani monggo. Salah satu. Nggih. Lek enek ya alhamdulillah aku ora kelangan dhuwit ora. Eman-eman lho Bu, kena ngenukokne otet-otet putrane lho Bu 200.000. Ayo. Yen pancen ibu-ibu ora ana sing kersa, bapak-bapak boleh. Bapak-bapak. Ayo ibu-ibu. Ibu ayo Bu. Ngatung mriki Bu. Ayo Bu, kae sing kudu ireng. Kok Pak ibu-ibu sing kudu ireng. Ayo Bu. Halo. Sini. Rene tenan, sawangen kaose sawangen. Ayo. Kaose ireng. Gambare calon bupati kae. Ayo. Gambare ketoke calone Pak Cahya Kuntadi ya. Teng dadane enten gambare Pak Cahya. Nggih. Mriki Migah. Ayo, Migah Bu, Migah. Saya iki nggih komunikasi karo warga masyarakat. Migah mriki. Monggo Bu, monggo mriko jadungan kali Pak Cahya Kuntadi. Nggih, ampun ditutupi ngangge kudung no. Nah, ngono nggih. Madhepe mriko. Wah, madhep mriko. Jumeneng Bu, jumeneng. Jumeneng Bu. Mboten no jumeneng no. Mboten napa-napa. Nggih, kedah jumeneng lek lenggah entuke gur 50 mangke. Nggih. Lah kuwi lho iki. Kapan le entuk kaos niku kapan jenengan lho? Darmorejo taun ngajeng. Ngangge mic to. Dateng Darmorejo taun ngajeng, Pak. Ngajeng napa tahun wingi? Wingi. Oh, tahun wingi. Nggih. Ya, nggih. Nggih. Asmane sinten? Bu Suwarni. Bu Suwarni. Nggih. Daleme pundi? Darmorejo. Darmorejo. Lha wingi bar wayang ade kok ya tekan kene neh. Lah kula cinta kowe. Waduh. Angel lho Pak cinta niku. Iya. Sedaya. Bu, ya Allah Bu. Ya Allah, jenengan lho madhep mriko. Kok pede men lho ning kene nek bojone kok iso ngaku cinta karo Pak Cahya ki kok pede men kok ora isin ngono lho Bu. Lho, lampun tuwek niku entek isine ya, Bu. Bener. Lah niki ibarate bener kuwi. Ibarate didol pun mboten payu. Heeh. Dados nggih pun ngeten iki pede mawon sing penting Nggih. bahagian. Ya Nggih. memang bojo kula niku anu napa nggih? Ganteng lho, Bu lho. Hah? Ganteng lho, Bu. Iya ngono iki lho. Beh. Pancen bojo kula niku penggemare mak-mak kaya jenengan niku. Nggih. Kula mboten napa-napa Pak Bu. Kula ikhlas. Pancen Pak Cahya Kuntadi niku lek pas dalang ngeten iki teng pagelaran ngeten iki pun kula liarke. Nah, Iya. Milik umum Bu, milik umum. nggih. Lah dalah padakne WC to aku malah. Nyun sewu lho, Pak. Napa? Jenengan enten tapi bukese nggih wonten teng HP kula dugi sakniki tasik wonten. Alah, penggemare Cahya Kuntadi to jenengan. Lah duka ngeten iki. Nggih mbok menawi. Walah, nggih. Delalah untuk penggemar kok ya garangan wati lho. Lah niki ibarate sepanganan pun sepayet lho Bu Pak dadi mboten enten isine. Sepayet tok sepayet. Mboten napa-napa Bu Suwarni. Sing penting jenengan tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Tasik kagungan garwa to. Lho tasik lah niku. Oh tumut Pak E. Wonten. Asmane sinten Pak E? Pak Darko. Pak, Darko. tumut mriki. Nggih. Jenengan minggah mboten izin Pak E ngoten niku. Lho, mboten. Mboten ya. Lah niku urusane Pak Kiambak nek Kiambake joget kula nggih mboten nyeneni kok. Wah, ngono lho Bu Kesi. Urusane dhewe-dhewe Bu Kesi. Lah aku jarake sindan aja kok seneni ngono. Urusane dhewe-dhewe. Bojoku malah entuk bola Bu. Nggih to, lah pripun to teng pundi-pundi niku bala lho Bu. Iya. Terus lek nemplek sik. Iya. Alhamdulillah. Yes, ya. Nggih, nika Pak Cahya. Mang nembang to, Bi. Nyembang pripun? Niki wau lho. Panas-panas maku. Nggih. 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 Setelah mungkin nggih pun sadi guyu nggih. Mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, Panas, Bu. nano. Panas, panas mlaku. Orang gawa payung. Sandale diseret. Lemah ane mlenthuk. Putune le roh piye lho iki? Surabaya geger musineng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Tepuk tangan untuk Bu Suwarni, luar biasa, elok, apal, ora kecer blas. Kon ilang isine, Pak.
Mumpun ilang isine. Mboten napa-napa los malah. Kadung jenengan malah panjang yuswa awake sehat. Amin. Lah kakan isin kaya sinden-sinden ngeten iki malah ndang tuwek niki to. Sampeyan lho. Swidak telu lho Pak, kula nggih pun tuwek lho. Pun swidak 3. Swidak telu. Nggih. Oh alah, sing takon ya sapa lho ya. Kula sadar jambake. Ha iya. Nggih, panjang yuswa niki. Nggih. Niki kula matur sembah nuwun paring seger waras samet. Salaman kali Pak Dalang. Yo ngalah alhamdulillah. Alhamdulillah. Suwenenge. Yo nggih, Pak. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bu, matur sembah nuwun. Sami-sami Bu, kula kalih Pak Cahya nggih mang dongak-dongake. Amin. Anggen kula bebrayan kalih Pak Cahya langgeng nggih Bu. Amin, kok dongakne langgeng. Lancar lek nyambut damel dados dalang nggih Bu. Sempulur nggih Bu nggih. Nggih. Terus niki ta Bu, bulan Agustus niki ta Bu. Adalah bulan ulang tahun pernikahan saya dengan Pak Cahya Kuntadi yang ke-15 tahun. Tanggal pinten Bu? Tanggal pinten? Tanggal 10 Agustus benjing Bu. Benjing, oh nggih. 15 tahun. Kula tanggal 8 mengke tanggal 7 mengke kula nggih pun 36 tahun Agustus. Napa nih ulang tahun umur? Nggih. Pernikahan. Nggih. Boten pernikahan Pak, umur kula pun 3 mengke. Oh nggih. Agustus. Nggih, matur nuwun. Salaman mulai Nggih. selamat. Nggih, matur Ulang suwun tahun Bu. ya Pak, selamat ulang tahun pernikahan. Kok enak ya wong wedok ngene iki modele. Pun bebas. Bu Warni. Dalam. Jenengan lek kok ana kaduan delok wayang. Niki lho, tundur genteng niku lho penak. Boten nek teng Darmarejo, Hah? yang setri kan sami teng mriku sedaya, Nggih, Pak. nggih. Nek kan panas maku kan semangat. Leres, Lah nggih. kula teng wingking mboten mireng kok kula nggih maju to, Pak. Nyapa to bar disangoni malah nyeneni aku iki. Nggih mboten nyeneni matur nuwun alhamdulillah, Pak. Terima Paringi kasih. berkah. Amin. Nggih. Kula mang dongakne sehat nggih. Amin, kok dongaken sehat, Amin. panjang umur, banyak rezeki, amin. Amin, Lah kok nggih. kula dadi nglawak to, Pak, teng dhuwur. Mboten kelawak. Matur suwun nggih, sampun. Nggih, sampun. Mbah nuwun Bu Warni Sami-sami. luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat mriki. Wates elok tenan. Ayo. Lah, Bu awake dhewe lak wis kadung ditresnani karo Piyayi Wates. Nggih. Mergo wis marambah makaping-kaping ditimbali mrene. Mula minangka tandha tresna sampeyan nembango langgam kadung tresna sak bawane tur bawane sing ngripta sampeyan dhewe. Nah, kuwi. Nggih. Yo. Ba. Iki kado spesial kanggo panjenengan lho, Mas Cahya. Tembang iki bawane iku tak tulis nalika aku mbiyen duwe gegayuhan, ya Allah, muga-muga aku besok kelakon turutan duwe bojo dalang. Alhamdulillah karo Gusti Allah dipun sembadani. Muncullah akhirnya tembang utawi bawa pangkur kadung tresna. Coba kaya apa? Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pinisepuh saking Muspika mbok menawi rawuh Pak Camat utawi Pak Ndan Ramil, Pak Kapolsek utawi ingkang mewakili. Ya, Mangga Bu. Rinasa sayang alelo wewayangan kang angridu ati yen kelingan duh selagamu atiku mbok madhep rene digandrung ki lho Ngetro lho. Ora ora ngerti ya. krasa malah ditinggal ngerokok Piye sayang, ngene apa? atiku tan kuwawa Pecele metu iki lho.
Kowe mangan sik apa piye? Mboten. Kula cedhak kalian jenengan dalu niki rasane atiku wis anyes banget Pakmu. Alhamdulillah. Mergo aku kelingan 15 tahun kepungkur jaman sampean meminang aku ning ngarepe wong tuaku. Aku mbok gawani mas kawin seperangkat gamelan ijo pelok slendro sakan truk sakan penitine ning masjid ngentrong. Atiku ternyuh. Akhirnya saiki aku kasembadan rabi karo dalang ganteng. Rondo-rondo. Kelingan ora awake dhewe di cincin pernikahan to mbiyen aku karo kowe. Nggih. Mergo ra duwe beras akhire didol. Sprene reneng lho. Sprene ra balik cincin pernikahanku karo sampean. Ra apa-apa ning kula ikhlas. Muga-muga warga masyarakat wonten ing wates Bonagung mriki ndongakne awake dhewe supaya atut runtut kaken-kakeninaninen ya, Pak. Amin ya rabbal alamin. Ra apa-apa awake dhewe ra ngangge cincin kawin, tapi cintaku dan cintamu masih melingkar dalam ayoman Tuhan yang Maha Esa. Allahumma amin ya Allah. Ayo ngono kuwi. Ben seneng. Disponsori oleh aku. Matur suwun sayang. Rasaku wis kadung tresna mong sira wong jane wis isin wis tuwek. Dadak cedhek-cedhek niki nyapa ngono. Lho, tuwek iku lek umur, tapi semangat dan gairah kita itu tetap muda. Lek awake merasa semakin tua itu semakin nglokro ndak baik. Ning ngene iki tua adalah hitungan usia. Ning sampe lek ngerti iki live streaming to. Heeh. Ki anggere live streaming anak-anakmu lek do ndelok ning omah. Lah kuwi lho. Lah iya ngene malah isin teko omah muni, "Pak, kaya cah enom mending ngono." Ya ora apa-apa to, Pak. Kan iki keindahan, keharmonisan. Kan kita sama-sama suami istri itu enggak masalah gitu. Oh iya, enggak masalah. Nggih napa mboten? Nyuwun sewu Pak Lurah nggih. Monggo sekecakaken daharipun, monggo. Nggih, jan elok tenan nggih. Monggo kadung tresna ini adalah ucapan dan juga rasa terima kasih kami Madangkara kepada warga masyarakat di Wates, wabil khusus Bapak Kepala Desa Pak Alex Susanto. Sehat selalu nggih, Pak. Nggih, ngoten. Monggo Bu Kesi, yo. Lamat wis katon tejane yen kom brangkaton men jarang aduh
Ugi matur nuwun dumateng Ibu Winarti saking Medion ingkang keraya-raya paring wujudipun ayam panggang dumateng kula sembah nuwun. Ugi wujudipun roti bluder saking Bu Sri Lestari Surabaya sembah nuwun Bu nggih. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan barokah. Ya sembah nuwun. Karo Bu Mudin mah ya wis nyawiske ayam panggang kaya ngono. Ngerti karo seneng aku. Ya, wong emane kepedesen. Ha ya. Ora apa-apa sok gawe sing ora pedes. Matur nuwun taun ngarep. Ya, Ya Bu Gesi. Pajane sarwa asri jroba matur sembah nuwun Bu Kesi. Ya, wilujeng Niskala kadung tresna wis katur. Ya, Yo ngaturake pelawake, Nduk. Ya kuwi Mas Gareng karo Mas Bagong supaya minggah ana pepanggungan, keparenge supaya dikurmati nganggo serampat. Wah iya, Monggo Mas Gareng kalian Mas Bagong pinarak wonten pepanggungan. Ya toh, serampat dados.
Aja dipleroki, Mas. Mbane kurang gajeng. Hei, joget kabeh yo. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bar! Wes, dagelane bar, mulai. Kok iso? Kene iki ya patut wong tuwek diceneng kaya pemean. Tuwek, Apa ngedan? tuwek kok mutung iki karepmu piye? Ayo mutung, aku karo kowe iki kene iki kon ngibur. Menghibur masyarakat Wates ora kok padu, ora kok kerah. Kowe mau njaluk apa? Njaluk serampat pisanan. Aku njaluk aja dipleroki. Aja pleroki. Terus aku orek-orek. Orek-orek. Iya. Aku makan yo njaluk perahu layar. Ya. Kita kan menghibur. Ya menghibur ki ya sak tutuke. Loh, dadi sak rampunge serampas, sak rampunge ora kok nyelon-nyelon tengah ngene iki. kowe senengamu? Seneng aku ya sing gambyongan kaya serampat, Aku ndek senengan dhewe, endang-endutan. Endang-endutan. Dangdutan dasmu. Wow ya. Maksudnya urut gentenan ngono lho. Kowe urut gentenan ya. Ya. Aku ki yo jenenge dulur lanang kang gareng apamu saya entek ya tak urut. Dadi gentenan. Ngapunten Jucange nyambut cempolone. Kagem napa? Nggih methek ndase Bagong iki lho. Kowe ki Maksudnya urut ki gentenan. lah ya urut genten mijeti aku. Tak urut dhisik. Omong karo iki kok wah ngelem. Maksudnya iso gilir gumanti. Gilir gumanti. Apane? Ya lagune tembange kuwi gilir gumanti. Kowe nyanyi sik, kowe nyanyi sik. Ora sak rampunge. Sak rampung urung bar iki urung bar iki jek suwi lagone jek suwi. Rene. Nedak. Oh, abape iso kotak-kotak. Wingi nyapa to Kang? Nyapa iso nesu ki nyapa. Bengi ki awake nonton wayang sing kondang kalau kok sing rame kaya ngene kok. Hawa kok kudu nesu jare nyapa? Ora kok kudu nesu. Iki nderekke panjenengane Mas Cahyo dalang kondang kaluka mongko saatase derajatku karo derajatmu iki mung sak MC elektron. Sak MC Estu yo cange. Mboten napa-napa yen Aja teng panggung kaya ngeten iki sami kemawon. Ya mboten kaya sami. Ingkang Bageng Kang Gareng matur nuwun dumateng pepundhene sing mbau reksa dusun kene. Wah anu Jim. Kok jin to? Lah, Iki tembungmu sing mbau reksa sing kok. nimbali awake dhewe jenengan lan sedherek kan lumantar Mbah Mudin. Mbah Mudin. Niki Mbah Mudin matur suwun saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah kok jam to, Mbah? Ya. Balik mbah tak salam itu lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbah Lurah. Ya Allah. Duwe lurah gantenge kaya ngene. Lurah kondang kalau kok sak Madiun sak Jawa Timur. Kok iso roh iki. Lho, nek trimo bangun desa kecil. Ya. Nek trimo ngundang wayang sak gagarakan komplit sak pelawae ora narik lingkungan. Lho. Tepuk tangan kangge Mbak Lurahe. Tepuk tangan. Alek. Pak Alek jan luar biasa. Duwe gawe ya ngono. Piye? Wong-wong ditekane ora nampa sumbangan, ora nampa buan. Kene ra Mbah Lurah kene ora enek. Lah. Kita Mbah. Moga-moga Mbah Lurahe sehat seger waras. Sehat seger waras. Genten pindungane masyarakat e. Nggih. Menika dalam rangka bersih dusun wonten ing Wates mriki, kinten-kinten Mas Gareng badhe urun donga menapa lan kepripun tumrapipun warga masyarakat. Dungane napa to yu Cange? Syukur. Dungane napa? Nggih, men iso diparingi tentrem, sehat, Kaya aku rezeki mang kathah. dongane Mbah Lurah. Dungane piantun enten atusan lho. Sak meten mbane aku ndungakne awakku dhewe ora tau kabul lho. Contoh ngene lho. Piye to? Contoh piye? Contoh. Mangan tales paribasane diwadahi klaras. Ya. Muga-muga dulur sawates seger waras. Amin Allahumma. Amin. Nah, genten kowe. Mangan tales. Wis Neng gak apa, iso, Neng? wis gak urusanmu to, wi urusanmu. Gong, Wi iwak bahanku ana to, Gong? dhewe. Bahanku dhewe.
Ndang to, Gong? Nggodhog tales dilawi bothoke teri. Muga-muga wong sak wates akeh rezeki. Amin Allahumma. Nah, menak ta yo genter. Yo. Gareng kok ngah-ngoh iki kaya. Yo. Tak jawab. Bayarane akeh dhewe niki. Alon. Kene iki kok kan gaplek sego lho. Sing aku kok utek kok dodel ra kaprah. Campuran grepet. Gaplek ya jan wae. Campuran gere petek pisan. Gere petek mbahmu ki iwak ndase loro. Ayo Pak Mudin banget no, modal 70 juta kok gareng dikek gere petek ini ra Mudin Mukarnan ora enek. Aja karepmu dhewe dongakno sing apik. Yo. Engke mangan tales to? Ya. Yo. Mangan tales. Ya. Neng pinggir sumur. Alah yo ora enek. Wong sumure receh kabeh kok mangan talas nek pikir sumur enek. Mosok gak enek? Mangan talas iki paling ora ning meja lungguh kaya Mbak Lurah ngene genah mangan talas. Oh. Sing genah. Oke, yo oke aku pari aku oke. Ayo ndang. Rasa kuatir. Iso apa ora? Iso. Yo. Mangan tales neng tengah kali. Alah klelep banjir. Kaline banjir. Kok rumahsamu ukara sing mung enak. Iki kok kleru. Contone kaya Mas Cahyo kan ulang tahun yang ke-15. Heeh. Dongane. Lah. Pripun? Dongane mangan boto. Lah. Ning sor cagak. Mangan botot cangkeme gak rampal. Iki parian parian. Gawe parian iki sing umum, sing bloko, sing lumrahe ngono kok. Mangan boto. Mangan boto ning isor cagak. Muga-muga Mas Cahyo rezekine saya sumanak, saya kathah, alhamdulillah mugi saya kepenak. Oh. Keten ya kowe dongane Mbak Esi bagiamu. Tetep mangan boto ya. Wis bebas. Mangan boto. Wis ora iso kentekan ukara nek iki kok iso bingung. Sik tak mikir. Mangan boto cacahe 5. Oke men blowok ta kaya. Bener. Mas Cahyo muga-muga keluargane sentosa. Amin, amin jan. So aku sesuk iso nek saya bengi sesuk iso Mas. Sing penting donga dinonga Kang Gareng bengi iki oleh penghormatan saking dulur-dulur wates. Wates dusune Bonagung desane Mejayan kecamatane Caruban wilayahe. Lho. Kondang Kaloko lagi menune ciri khas kuliner Madiun nasi pecel. Lah. Sego pecel lawe peyek. Terus muga-muga wong sak sida wong sak wates ora mangkel atine terus seger waras teko tuwek. Lah. kok pinter Enten kowe iki mau enek neh. Apa neh? Ayo, gendenge kan kemang apa pernah? Sing Panas pelaku. kuwi nggih wong Madiun yo. Lah iki wong ndi? Magetan. Senene wong Magetan to aku. Nglayah. Ora anu pokoke wis nggih Madiun Magetan wong cara aku ndukung pilkada niki sing tak dukung ya Magetan kene ya ora dipercaya. Ora apa-apa sing penting seneng. Sing penting dongane kabeh alhamdulillah dongane wong sak masyarakat mriki leh bersih desa, bersih kololan bendune, kantong Nangger Rahayu Widodo, subur makmur, sarwi tinandur gemaripah, loh jinawi. Amin. Toto tetem Turaharjo. Dadi kaya mangan tales karo uyah. Nah, warga wates muga-muga uripe berkah. Amin. So aku kok iso. Wis genah niki. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, kula padusne kanca nggih Mas nggih. Nggih, matur suwun to Mas. Cocok niki. Kali guyon kali nembang. Oke. Mbak Diajeng Chandra Mulya ya Mbak. Ha iki. Iki genah iki asli wedok iki. Nggih. Aku tanggapan bendina werbanci ya, maksud nyawang ini mana Padang mripat. Kula kuwapok Mas Cahyo. Napa? Teng Kediri niku penyanyi teng elektron kan Banci danten to. Lah enten sing nyumbang lagu sitok perawan kaya Banci. Ya anggitku kemendel tak guyoni dadi tak demek susun tak uyek ngono. Lho bake wedok asli. Oh karemu dhewe. Aku mlebu metu ki iso mulai metu tegalan kono timbangan dicegat wong akeh. Pangapunten. Bake asli. Diajeng paring asma sinten? Nyuwun. Lah kok pangapunten iki kenging napa lho Mas? Syukur Luputku akeh. Loh, lah awak dhewe iki lagi ketemu. Kok awakku dhewe to, kan Lah, apa? ndas. Oh iya, sak ndase. Paring asma sinten Wong Ayu? Nggih, dipun tepangaken nami kula Diajeng Chandra Mulya. Oh, Chandra wis ngarani mulya uripe jan penak. Wah, jan reng. Nun, Niki nek nyandra paribasane kaya pipine kaya duren. Loh, kok kaya duren lah ringih-ringih Mas. Bathuke kaya semangka disigar. Lambene kaya anggur. Yah, jan untune kaya timun.
Kini arep blonjo buah langsung delok raine. Hei! Suarane kok yo ora kok yo. Lah delokan ta iso muntur-muntur kaya ngene kaya. Nek aku nek iki penting nyondroku kayunen, ngene wis rampung. Kok kayunen? Kok kayunen? Lah aku nyondrok bojoku elek kok. Kayunen ki atos. Mosok bojomu elek, Mas? Elek, Mak. Elek, Mbak, elek. Kok iso mak ya apa makmu aku? Syukur kowe. Oh, sapa? Wong kok kleru ae kaya. Sing apik. Wis ngeraek-ngeraekno sinden. Aku wis mbok raek-raekno malah mbok celuk emak. Ora ya iku mau sing muni syukur. Pateni mawon, Mbak, pejai mawon. Lho, nggih. Gak apa-apa iki tak. Menika menek kencing manis men mboten patek kanggo pejai mawon. Kok kencing manis wis mari. Mosok? Heeh, dek mben cuman gejala stroke. Wis mari karek stroke tok sing urung. Lah niki men Adil. Nggih. Niki Mbak Diajeng ben nembang caping gunung sak bawane. Wah, Dijenglengne sing jengleng jenengan gentenan. Sik Mak Cange. Pripun? Kula tak. Din, Mudin. Nyapa to? Kanan. Nge jamune cek nggawa apa ora? Ayo nggo jenggleng wong wayu Dadi aku dijamu iki lho. Ayo wong tuwa ki angel arek. Iki wong loro nek Dadi siji. perlu jamu. Oh, aku Bagianmu dijamu. ngarep pemburi. Ngarep pemburi. Ngarep pemburi. Yo nek aku yo ben sopan yo kok ngguri. Oh, kok ngguri. Aku ngarep. Kowe ngerti? Gak ketun. Gini yo we, aku kok milih ngguri. Nyapa? Lho, bener siji gelungan. Waduh. Nah, kuwi ngguri. Tapi lah nek diwalik Gelungan. Wajah. Oh, ayu banget. Ah ngguri. Geger. Ketoke anu aja diwalik. Lha nyapa? Rasa diwalik, kobong diwalik Dek. Karemu dhewe. Sing jengleng sinten riyen? Mas Bagong napa gareng? Niku lho sing sing Bagong. rasa niku sing rasa. Sok padha wae iki. Ya. Mbak Diajeng, mengko Mbak Diajeng. Saben bengi nyawa Asem. Bagong tenagane rasa tenan mak jeleng. Piye Dik dijeglek karo Bagong piye rasane? Heeh, iki mau ya wis rada krasa, Mas. Krasa. Engko meneh ya. Engko hati-hati karo sisi tok iki. Piye Soale kok? kena kencing manis. Oke. Warna tisu basah sik. Wong tuwa ki sing penting gliyak-gliyak ning kaceke betah. Lho. Gliyak-gliyak ning betah. Yo ndang mapan. Sampeyan ki tak kon jengleng kok malah mudhun-mudhun. Pemanasan. Oh, pemanasan sih. Oh ngono. Oke. Oh, alep saka ngisor terus mendhuwur ngono. Pemanasan. Piye nama macan? Ger. Balake. Mong karo janur kuning. Syukur. Piye nduk rasane piye nduk? Rasane piye? Sampeyan Nduk? mau nyapa to? Mas tak kok jengleng kok malah kruntel-kruntel ning kono iki lho. Piye? Iki wis pol. Won mak jelek Iki mau jengleng. jenggleng. Rasa peranduk. Ora krasa blas. Karo dek Kang Bagong piye rasane? Lho, penak jenengan nih, Kang. Jelas kadoan, kan beda jalur. Beda jalur. Oke, iki genahe tak wae anu iki. sekongkol karo tukang ngendang. Iya, ya ora iso. Ora apa-apa iki sik pemanasan iki sik. Kita kan biasa pemanasan. sama-sama kenal, oke? Oke. Siap mikir. Wong model kaya ngene kok ya. Kembang wae weton gunung
pas Mas. Piye rasane piye? Pas tenan. Iki kita mesti jodoh. Pengen? Jodoh. Pengen sik kuat? Warai aku warai. Alah. Sing penting tarik napas 3 kali, tahan 3 menit, 4 menit, Bongko. Tahan napas kesuwen. Kaya Malah nyekake. Persiapan sik kene nyedak kene meneh. Wong kerek. Kerek ngenteni wayah kok ekek. Mau wis pemanasan ya, Mas. Yo. Iki kudu dipasno lho ya. Wis to tak elosne. Tenan. Lek sing ngendang. Lek sapa? Jenenge Pak Eko, Pak Eko. Ah, Pak Eko jatahe piye to? rokok Surya sak bungkus. Tenan lho ya. Jeleng, los pokoke. Rokokmu ki ndi? Leng wani mudin ki apa? Gru. Lah arep ngweni Surya ki tekor to wis kok. Yo mengko. Wong ki diweni guru nang ada kok ngweni Surya. Mengko njaluk bojone Mudin. Ah bojone Mudin iblis tenan. Ya ora to. Awang bintang tamu lho. Lah kok biasane liyane yoga kuwi lho. Yoga kuwi Surya. Lah mesti gareng kaya gru. Aduh, 70 juta gru. Aduh. Ya, nah. Masa. Ki Mudin mesti muntap iki. Pas. Yuk. Gile. Sing hati-hati yo. Yo, wani ora we? Sing mbok jengreng ki sapa? Wani ora? Lah kok iso Lho madhep kok ning iso tekan kene iki? pesinden liyane ki rumang sewu. Turahan tenaga. Turahan tenaga. Wong Sinta aku dolempo kok turahan tenaga. Turahan tenaga lar rono. Lho bojone Cahya. Yo ora wani. Jajal nek wani sing siji ki. Aja ngono kuwi lho, Mas. Ndelok Pak Suryane karismane luar biasa. Ngondak golek kolor. Ora apa. Saiki sungkem sik karo Bu Yo Kesi. nek bar tak jenglengne terus gak seneng karo aku lah nek terus seneng. Oh. Oh Mbak Kesi wis ngendikan. Pokok ning panggung ki kaya Mas Cahyo ki teke umum. Nah. Estu to yu cane ngoten to tak rungokne. Nggih. Teke umum. Gareng ya sami. Minggir. Menenge to? Piye? Kowe iki ya teke umum. Ah. Ning ndur tak tulis WC. Minggir, kan umum to. Mama, Es, genane pecok mi bendas. arep dipecok ora masalah. Sempenting iso viral karo Mbak Kesi. Pripun Mama? Ketingale kalih Mas Cahyo niku ben sasi blonjone kirah napa mboten? Ampun to Mas. Pecok mawon Mas. Pecok mawon Mas semono kok men Nyuwun sepuh. sewu Mas Gareng. Pak Cahyo Kuntadi menika salah sawijining bapak utawi kepala rumah tangga yang sangat bertanggung jawab terhadap keluarga. Ngeten iki Pak Cahyo Kuntadi bibar ndalang nggih, mboten nate nampi arta sepeser pun. Sedaya arta hasil tanggapan langsung mlebet teng rekening kula, teng tangan kula. Padha karo Mas Gareng ya ngono. Mas Gareng. Tanggung jawab putrane kabeh diseragami kok. Napa nggih? Heeh. Estu to Mas? Heeh, udo kabeh. Anakku iki ngemis kuwi. Mangkane kaya. Lah nek pun tanggung jawab nggih. Wah, gak wani ta? Pancen donga kula ki wong kakung ki kaya ngapa kuwi kudu tanggung Oh, jawab. bagamu rokok grower kenyang Mbak Kesi ku karepmu dhewe. Ayo Ora mbok aneh-aneh. mbok menawa ajar kendel kok. Trimo di pasrah iki ya ayo digarap wong loro. Jenengan ki aja nggodha Bu Kesi. Apa? Engko jenengan dosa lho, Mas. Dosa ki manggone ngendi? Saiki sampean kudu njaluk ngapura karo Bu Kesi. Sungkem sik karo Bu Kesi. Oke deh karo Mang- Kesi to. Mang idoni, Bu. Kok iso? Ya aja to nak ngawur. Awakku ki kaya ceret ngono kok didoni. Kaya Ya nak. Lah iya apa ora? Ya iya. Yo. Panas.
sik. Parian pimpin saka Mbak Lia, magepokan karo dusun Wates mriki mangdongake sing apik. Teles kebes, Teles kebes, kecemplung sumur, belum sumur. warga Wates mugi tambah makmur. Allahumma amin. Makasih Bu Kesi. Yo. Nandur tales, Nandur tales. bar kuwi mepe gabah. Genah iki kuli nek iki. Wong sregep kok ya bene to. Mugi-mugi sedaya warga Wates pinaringan gesang ingkang berkah lan barokah. Allahumma amin. Ya Winong, Aku ngrantes. Tak nemen sing wis mbok wis. Mikir sapa to, Nduk? Lah kula Alah. ditinggal. Grantes, ada penampungan. Iya. Aku ngrantes terus piye? Sopo gen sing gelem ditampung? Aku ngrantes. Terus disio-sio. Mbok tak omonane to, Nduk. Neng Medun gak sampe, Nduk. Warga Wates mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma amin. Lintang ya, Tang. Ayo, Lintang Sularso. Ampun to, Pak. Jenenge apik. Ayo. Senengan ayo. Ayo. Karo lirik. Aku ngenes. Kok ngenes Kok ngenes kabeh to nyusane? Piye kok ngenes? Aku ngenes. Lah ngopo terus? Disir Mas Larso. Adalah. Kan dibocahe ke? Sok. Terus? Masyarakat Wates mugi panjang yuswa. Ya. Allahumma amin. Umi Hafifah. Ya. Toko luas, Toko luas. Kulino blonjo saiki modele. Pengen shopping. toko luas, Duar. toko luas. Dek tono aku ben Karo ngeling-eling lafate istighosah. Mboten. Suwi men. Sik, toko luas. Ning jerone wong-wong akeh reja. Masih ya we, ayo. Mugi-mugi sedaya warga Wates pinaringan raharja. Allahumma amin. Amin. los dhewe iki. Kaya dioyak ae. Ayo nawakmu nok. Ayo. Iwak pari. Iwak pari lho rada beda iki. Ayo iki. Disambel karo bayem. Sambel karo bayem. Warga Wates mriki Nah. mugi tansah ayem tentrem. Ya. Allahumma amin. Bocah kulino masak mulo ya apal karo iwak pari barang. Ayo. Ya saiki dagelane ngadeg kabeh. Iki jane wis ngadeg to, Duk. Lho, Iki wis ngadeg. lah ya kok penak men dagelan kok linggo. Ya anggitku ya nyelai swara ben kepenak kok ya. Lah ya iki anu para, parian para. Parian. Lah ya ndak. Bagong wis sing uteke encer. Kok iso uteke encer mangsamu? Undan deres. Dan deres. Wayah mangsa ketiga. Wong sak Wates
Mugi tambah putra. Sik. Lah anake wis akeh tambahne mesakne no malah. Anakan bang, Mas. Hei, kowe malah so nemen. Pokoke. Nggih. Oh, tak ya biasa wae masa ketika dayo akeh ku ya biasa golek udangan sel kaya. Lah ketok ya arep mbok uruni to. Ora apa-apa selawe. Genteng dirimu. Ya, gareng. Lah, kudu iso Tabrak bres. ku apa? Kok elek men bahasamu. Golek selamat bersih desa iki tau tabrak bres. Tabrak bres kuwi kaya pamane wong mlaku tabrak. Kuwi kecelakaan. Wong mlaku padha Lho mlaku. dongane jong tabrakan mangke ora ben apa. selamat kok liyane kuwi. Ora iso apal aku mung kuwi tok kok. Serikis. Kere. Tabrak bres. Wanci wengi. Lah dalah iki genah. Warga wates murah rejeki. Allahumma amin. Ya nak. Panas sudan aling-aling caping guna Jatim. Awas. Natian wadan sareta Ora suling ngetan kali ngulon masuk langkang caping lipun pundhut manis kaya mau enggak Itu mane banyu bandeng Dek jutan berjuang Jora kelingan keturutan sing
Caping gunung. Terima kasih sekedap. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Pak Kajimbing sungkem kula kunjuk. Alhamdulillah menika wonten surprise saking warga masyarakat ing Wates dipun wakili kalian Pak Lurah. Monggo Pak Lurah ngasta mic rumiyin Pak, dicaosi mic ben paring dawuh dhisik. Ya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Bapak Kajimbing ingkang wedal dalu punika nyempataken wedal ngrawuhi pagelaran nggih wonten ing dalu punika. Kawula atas nami warga masyarakat Dusun Wates khususipun umumipun Desa Kebon Agung Kecamatan Jayat ngaturaken selamat ulang tahun panjenenganipun Bapak Kajimbing. Mugi-mugi panjenenganipun dipun paringi seger kabagassarasan saha kasuksesan. Amin. Dateng wingkingipun. Mekaten sepindah malih matur gungi panuwun rawuhipun dumateng Bapak Kajimbing wonten ing dalu punika. Wusana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo. Monggo. Kami ucapkan selamat ulang umur, kita akan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Hop, yo Jamrut ulang tahun untuk Bapak Kajimbing Pak Ahmad Dawami nggih. Yuswa ingkang kaping 47. Papat pitu dijumlah 11 muga-muga tambah welase marang warga masyarakat ing Madiun. Monggo, yo. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, yang ku beri bukan jangka cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya beli atau nggak mau, gak punya bikin jadi aku beri padamu doa sulit hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, semoga tercapai semua kata dan cita-citamu. Selamat ulang tahun yang ke-47 Pak Jimbing. Terima kasih. Luar biasa. Sehat selalu nggih Pak, panjang Sehat yuswa selalu, barokah. Pak Jimbing. Selalu Pak Bupati. Jan Manggareng mirsani panjenenganipun muga-muga panjang umur sehat selalu. Pak Mbing ngersakaken anu paring dawuh Pak Mbing. Oh, injih. Monggo, Boten. Bre. Oh nggih pun, sembanuwun. Loh, Pancen ngaten niku yo canggih. monggo lho Pak Mbing. Piantun niku nek ditresnani kawula nek kuatah sak Madiun sampai hari ulang tahunnya panjenengan Pak Mbing mawon pirsa. Ha nggih. Napa melih panjenenganipun Pak Alek, Pak Lurah niku sangat memperhatikan sekali. Nggih. Dan luar biasa. Sembah nuwun rawuhipun katresnanipun dumateng sedaya para warga masyarakat ing Wates Kebon Agung mriki. Ya, leres. Tetap terjalin silaturahim yang sangat baik dan menjadikan warga masyarakat mriki tetap guyub rukun, kompak, kondusif. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Ya Nduk, Winong Nawangsih coba kaya apa? Waduh. Ya, nggih. Pripun?
Bocah iki genjaran ning biasane lak ninggal katresnan ganti lewong, Nduk. Wah, warang nggon Jaranan niku lewong. enten sing saged jaranane saged. Wenten. Komplit ki anu kok Tulungagung asline kok. Oh, asli Tulungagung. Ah, monggo kula tak mirsani. Ha. Dene. Anu minggir. nggone kirang jembar. Oh, nggih. Ayo ngisor. Nyuwun sewu, Bu, kula njaluk kacange, Bu. Oh, malah dremes. Yang pertama dangdut, kedua jaranke. Ayo, coba ya apa? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsi. Ya. Monggo langsung kemawon, Cok. Dados. Sukses untuk seluruh warga masyarakat Wates Ongagung. Barokah beliau rukun sedayanipun. Hei, awas. Ayo no.
Kang Gereng. Kowe gak mundak kiyer. Wah, kena pecut ora? Itu yo cangek kok nganti kami tenggengen. Wah, rene. Komplit niki. Ciri khas Tulungagungan. Tulungagungan. Ngulon sithik Ponorogo. Sing atiku rada gak penak ki lah nyolahne pecut. Pecut kuwi. Kiai Samandiman. Jero kudu-kudu kuwi kok kena bathukku wae. Ketoke saking nginting karo aku. Ora apa-apa. Pancen ya kudu leluasa ngene gerak ngoten. Niku nggih kasanah budaya tinggalane para luhur sing awake dhewe kudu ngopeni. Leres betul sekali. Ya jange ugi Madiun menika nggadahi tradisi. Napa? Tradisi apa le? Menika mumpung Bapak Jimbing teng mriki, menika rikala semanten Madiun menika nggadahi tabuhan dongkrek. Oh nggih. Dongkrek. Lagu sing dibawane nggih kala wau Madiun Jakarta. Nggih. Pripun Pak Jimbing? Diunggahne mlen apa mboten? Lah, kelangenan menika kagunganipun Mbak Jimbing. Nggih. Menika saged dipun ambali melih. Nggih. Wong klangenanipun Pak Kajimbing kula nggih sampun hafal mboten namung Madiun Jakarta, wonten Garuda Pancasila wau sampun katur. Wonten ugi salah satu klangenanipun beliau adalah ali-ali. Oh, Kena ditengeri. Ojo cangek malah luwe hafal. Hafal. Kulino ning hari jadi awakmu lek rong tau. Derek. Kula namung sambatan balik-balik. Nggih, guyon. Mila monggo wiwit saking Mbak Lia dikumpliti, Mbak. Langgam ali-ali kunjuk dumateng Pak Kajimbing sehat selalu panjang yuswa lan tansah barokah. Amin. Langgamipun. Nggih, mangke nglerek-nglerek. Ayo main komplit.